Aku wis apal karo Lesmana iki wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina iki pancen Ratu Ngastina mung di anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada pecuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Darawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Darawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Darawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petro. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petro bakal lara. Nek Petro lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Wrantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Gresani wong wareg. Kepiye aku Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntak, Reng. Carane, Rene, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo apa aku abot Petra. Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya? Udah. Iki kok malah bedekan ki piye to iki? Piye? Dilanjutkan pagelaran wayang kulit Semalang Suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Panakrami kunjuk sandhang padha paduka bapa penembaning Sukalima, bapa penemban Durna. Jimat semban kula, bapa penemban Durna ing Sukalima. Gandhok bleguduk suwaru gembel, sumarante hawela. Kula nuwun inggih, Nger. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Darawati. Asung pasganipun paduka anak Prabu sampun kula tampi akarya birawaning manah. Mboten nangkung. Keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa ing Sukalima kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Dwaraka. Nger, anak Prabu Sri Bathara Kresna. Kula cadhong tangan kula kekalih, kula kalongaken wening lungaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayiwanan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah bapa menemban Durna. Oh inggih. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang bapa ing Sukalima. Wonten ing gatra negari Darawati dinten sak mangke menika, Nger. Koko Prabu. Sarana paduka Kanjeng Koko Prabu, kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten Projeng Darawati. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubatara Wayatara jagat. Ya, Kresna. Slamet sawanipun Kakang Niring Sambikala. Ana ing negari Darawati tansah pinanganing kawidadan. Mung keparengipun Kakang ngaturake salam taklimipun Kakang kunjuk ngersane Yayi Prabu ing Darawati, Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu, kula cancang pucaking weni dumawing wijang urmeketing Werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayiwanan mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah wonten ing Projeng Darawati. Yayi Prabu Darawati kaya wis ora kurang kepenak. Praptanipun Kakang ing Projeng Dwaraka dina samengko iki. Yayi Prabu Kresna. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Saestu andadosaken gugup guragapan raos sing manahipun ingkang raying Darawati. Krana rawuh paduka bapa penemban Durna tuwin Koko Prabu ing Mandura ingkang sengkan-sengkan datan pepepoyan. Malah tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ingkang raying Darawati. Koko Prabu dene tedhak paduka sareng kalawan bapa penemban Durna. Menapa wonten sambung rapetipun menapa menika rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung anyarengi rawuhing bapa penemban Durna. Koko Prabu, Yayi, wonten timbalan
Wale-wale menapa? Yen to praptanipun Kakang ana ing praja Indrawati iki sayekti ora kok ambarengi marang rawuhing Begawan Durna. Kuwi ora. Nanging pancen sowaningpun Kakang ana ing praja Indrawati bebarengan kalawan bapa Penembahan Durna budal saka negara Ngastina. Oh, menawi ngaten bidal saking negari Ngastina. Ya, pancen mengkono. Lajeng wigatosipun menapa Koko Prabu Kresna? Babakan perkara wigati dimen bapa Penembahan Durna ingkang munjukaken ngersaning Yai Prabu Ndrawati. Sababun Kakang minangka dadi saksi tama bakal pangandikane Yai Prabu ingkang tinampa kalawan pun Kakang. Lan pun Kakang wis nyara widekake sarta wis prasaja lamun bapa Penembahan Durna bakal munjuk atur ngersane Yai Prabu Kresna wiwit purwa madolan wusanane. Dene pun Kakang mungkari neksane bapa Penembahan ing Sukalima. Mula Yai dina samangko bakal ana atur saka bapa Penembahan Durna ingkang kunjung ngersane Yai Prabu Ndrawati. Koko Prabu sanget andadosaken gugup raos sing manah kumacel raos sing batosipun ingkang rayipun Ndrawati enggal kula ngawuningani menapa to sababipun dene paduka paring dawuh ing mekaten bapa Penembahan tumunten kula aturi ambabarana ingkang sejati menggah menapa to wigatosipun dene paduka bapa Penembahan rawuh sarengan kadang kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Lole kentos waluh kimbul manyar-manyar juk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Lho nggih, Ger. Menawi sampun dipun paringaken munjuk atur paduka anak Prabu Ndrawati namung semanten badhe nyuwun idi parilah paduka anak Prabu kepareng paduka bapa arep dimingset anggen kula badhe sowan ngabyanto ngersa paduka sampun ngantos duna dungkap anggen paduka badhe nampi dhateng aturipun ing bapa ing Sukalima. Kula semanggaken bapa Penembahan Durna Purbawasih wonten asta paduka bapa Penembahan Durna ing Sukalima. Oh nggih, nggih matur nuwun, Ger. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mekaten nggih, Ger. Estripun sowanipun ing bapa ing Sukalima. Kekanthenan kelawan anak Prabu Baladewa menika boten saking pikajenganipun ing bapa piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Lho, dipun utus dening Nyai Prabu Ngastina. Inggih, kasinggihan mekaten. Lan mugi andhatosna ing kawuningan. Bilih sampun kondhang kabiyara jagat menika persasat keberbeken dhateng ngumandhangipun negari Ndrawati. Menika mboten sah kejawi namung ujaring kathah sami nyebataken bilih negari Ndrawati menika wonten satunggiling sekar ing nedeng Ambabar Ganda Arum. Saengga kathah para raja nerpati, para satriya, para brahmana lan para kawula medhaipun wong loro saudon telu sauripan ingkang kepengin sanget amethik sekar menika kala wau. Bapa Penembahan ingkang dipun kersakaken menika kados pundi? Ingkang kula sebat sekar menika kala wau mboten sami kejawi namung paduka menika anggadhahi putra putri wujudipun wanita utawi wanodya ingkang sampun dungkap dewasa. Nuwun sewu. Miturut mbake kathah sami nyebataken bilih Nalendra Ndrawati dinten sakmangke menika kagungan putra. Inggih menika ingkang wewangi Dewi Wrantawati. Kula nuwun pamunten. Kabar ing mekaten menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran, Ger? Jagat wasisaning Bathara. Bapa Penembahan, apan kepara saestu bilih kula kagungan atmaja ingkang namipun Wrantawati mongko nyatanipun leres pangandika paduka titik lenggan sakmangke sampun ngancik dewasa kathah para raja nerpati sami kepengin ngayunaken atmaja kula winengku garwa. Oh nek ngaten cocok kalian menapa ing dipun aturaken wayah kula inggih menika Lesmana Mandra Kumara. Salat sampun wonten setunggal candra menika Lesmana menika gandrung-gandrung kapirang. Lesmana menika kayungyun tuwin kapandhuk beda ring katresnan. Sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana mboten wonten atur saking putu kula Lesmana Mandra Kumara kejawi piyambakipun menika kapilut turideng asmara. Kapandhuk curigeng asmara inggih menika kapilut katresnan kanpun ingkang putra Dewi Wrantawati. Nah, tumunten anak Prabu Duryudana menika utusan dhateng bapa ing Sukalima supados sowan wonten negari Ndrawati ingkang wigati angebon-bon encangan jejawah sonten. Kula minangka dados wakilipun anak Prabu Duryudana anglamar nedyambayang dhateng putra-putri paduka inggih menika pun Dewi Wrantawati badhe kadhaopaken kanpun Lesmana Mandra Kumara. Menika nggih menggah wigatosipun dening Bapa Sukalima sowan sarengan kan anak Prabu Baladewa. Kresna wonten maring adhawu. Kejaba Bapa Penembahan Durna
ingkang pinasran bab kelakon lan lorane Wrantawati binaya marang negara Ngastina. Iki pun Kakang uga pinasran Purbawasesa kelawan Yai Prabu Ngastina. Supaya gawe srana Wrantawati kelakon kadhaupake kelawan Lesmana Mandrakumara. Sabab pitungane Yai Prabu Ngastina pun Kakang kuwi kadange Wreda Yai Prabu Kresna. Mula yen to pun Kakang minangka dadi saksi tama bakal aturing Bawa Penbanduna ingkang kunjuk Yai Prabu Ndrawati iki mengko Syadi ora bakal kabotan maring akad majam Wrantawati bakal didhawuh kelawan Lesmana Mandrakumara. Kresna kula ten paring adhawuh ngeling ngono Yai. Lesmana kuwi nadan anak ratu nanging duweni nasib sebel sial. Lesmana kuwi nadan duweni utawa duweni kabejan minangka dadi anak ing Nalindra. Nanging Lesmana kuwi kedunungan sebel sial. Buktine pendak-pendak ngayunake suwijining putri tansah gagar wigar. Pendak-pendak ngayunake wanita ora kelakon. Mula sakedhakan iki tak suwun kanthi banget. Yai Prabu Kresna nglelakna putramu Wrantawati bakal binaya marang negara Ngastina. Ingkang wigati kadhawuhake lan Lesmana Mandrakumara. Yen to kateman kaya ngono iki mengko kelakon, Yai. Syadi bakal nambak susah penggaling Yai Prabu Ngastina. Syadi bakal gawe tentrem lan ayem ing penggaling Yai Prabu Ngastina. Sabab solah bawan Lesmana ingkang nandhang gandrung mau sayekti ora kok nglingsemi Yai Prabu Duryudana dhewe. Nanging persasat kabeh para pinisepuh lan para punggawa Nayaka Ngastina padha isin nyumurupi kahanan Lesmana Mandrakumara. Ingkang persasat aduh kaya dene wis koncatan akal. Ingkang persasat kaya dene wis koncatan nalar. Solah bawane kaya wong edan. Solah bawane kaya wong bambung tulut ngulurung. Mula Kresna reksanen asmaning pun Kakang. Reksanen asmaning kadhamu Wreda ing Mandura. Srana Syadi maringake atmajamu Wrantawati bakal tak boyong marang negara Ngastina. Sabab yen iki nganti gagal pun Kakang ora kelakon boyong Wrantawati marang negara Ngastina. Apa ora teges pun Kakang kuwi memirang kelawan asmaning pun Kakang dhewe. Monggo pun Kakang wis saguh bakal ndhawuhake Lesmana Mandrakumara antuk putramu Wrantawati. Monggo nggih Pratri menggalih. Mesakaken ingkang raka anak Prabu Baladewa lho nggih. Anak Prabu Baladewa sampun prasapa wonten ngarsanipun anak Prabu Duryudana bilih sarana priyambakipun panjenenganipun nderek rawuh wonten negari Ndrawati mriki sagedipun temtokaken Wrantawati tertentu badhe kaboyong dening ingkang Bapa ing Sukalima kelawan ingkang Raka ing Mandura. Mari paduka anak Prabu menika ngersakaken lintu-lintu menapa? Mas Pices Raja Brana Peni Raja Peni guru bakal guru dadi. Menika badhe kula aturaken. Kula aturi paring dawuh menapa paduka anak Prabu nyuwun lintu negari, monggo kula aturi paring dawuh. Negari pundi kedadipun bedah. Mangke para Satakura sagam bedah negari menika kapisusun kanthi paduka anak Prabu Indrawati sarana lintu atmaja paduka inggih menika pun Dewi Wrantawati. Monggo to nggih. Mesakaken dhateng Bapa ing Sukalima. Mesakaken dhateng Lesmana Mandrakumara. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwa kawon lan werkut anu sapa Gatotkaca. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwati kawon kalian Pancawala. Lesmana menika nuwun sewu badhe nggayuh bakul angkringan ora krakon. Menapa mboten nami sebel sial Lesmana menika? Mangka nyatanipun samangke menika sampun mboten kados dene lare ingkang akalipun genep pendak dinten turut nglurung tetembangan kados dene tiyang ingkang sampun ical akal warasipun. Kula aturi paring dawuh monggo menawi kados paduka anak Prabu menika mboten maringaken Wrantawati dhateng Lesmana Mandrakumara menika mangke kula nyuwun sewu panjenengan menapa badhe mentala nyumurupi anak Prabu Duryudana ing Ngastina menika dari nandhang kesisan ingkang langkung lebet nggih. Bapa Penemban kula wonten paring adhawuh. Kula nuwun sewu. Tiyang sepuh mala kramakaken dhateng atmajanipun menika gegaranipun tumrap kula inggih menika katresnan. Mergi menapa? Tiyang nglampahi katresnan menika menawi keplok mboten tangan kalih menika mboten badhe sae kedadosanipun. Ngibaratipun tiyang keplok menika kedah asta kalih. Ingkang kakung nggadahi raos tresna, ingkang putri nggadahi raos tresna. Menika tumrap kula menika mangke menawi dipun palakramaken badhe manggih kulawarga ingkang sae lan boten badhe mandhet wonten ing margi Bapak Penemban. Leres-leres menika pancen keplok menika kedatangan kalih.
Nek boten tangan kalih umpama tangan siji ngenengi sirahe kancane rak menika naminipun boten keplok ning ngeplak. Inggih. Nanging nuwun sewu tumrap kula Lesmana lan nuwun Wrantawati menika sampun sami tresnanipun. Kula nuwun mapunten menapa anak kula Wrantawati nate sak pejagong lan Lesmana. Nah, menika dereng. Menika dereng. Namun kula nuwun sewu wonten tetembungan piyai sepuh nyebataken tresna kuwi jalaran saka kulina. Lho, nggih ta? Kresna menika jalaran saka kulina. Tresna. Inggih, maksud kula tresna mboten kresna. Menawi kresna panjenengan, inggih. Tresna menika jalaran saka kulina. Inggih, Bapak Penemban. Dipun menapa-menapano menawi pendak dinten Srawung menika nuwun sewu, saya suwe ketukulan rasa tresna. Menika yakin bola bokin. Inggih. Contonipun kula nggih. Kula menika lan ibunipun Satama menika wiwitanipun inggih boten tresna. Nanging nyatanipun saya dangu kula saya kerep sapa gedhokan. Tumrih ketukulan rasa tresna. Nuwun sewu lho, menika antawisipun tiyang kalian satu kewan kemawon saged ketukulan rasa tresna. Menapa malih menawi tiyang kalian tiyang menika nuwun sewu kula wangeni 7 dinten kemawon. Menawi Srawung saben dinten pendak-pendak kepethuk, pendak-pendak sak pejagong, pendak-pendak omong-omongan. Toh menika saged njajaki dhateng batosipun piyambak-piyambak. Lajeng tumuli ketukulan raos rasa tresna. Menika mangke menawi Wrantawati kabaya wonten negaring Stina menika mboten kok lajeng dipun dhaupaken. Ning disrawungke dhisik karo Lesmana Mandrakumara. Disrawungke supaya bendina ketemu, bendina iso omong-omongan, bendina iso sak pejagong. Menika mangke menawi dangu sangsane dangu tumuli ketukulan rasa tresna. Lah menawi sampun sami tresnanipun lajeng dipun dhaupaken mboten kok ujug-ujug diboyong terus didhauke lho. Menika mboten sae, menika mboten sae. Inggih. Mekaten Bapak Penemban. Inggih. Mangke menawi sampun sami tresnanipun ningih badhe ngijapaken inggih menika Ustaz Tugiono. Amargi kala wau sampun paring dawuh. Lesmana menika tasih Jaka. Wrantawati menika tasih Kenya. Tegesipun panjenenganipun tertentu sagah ngijapaken mergi menawi menapa ingkang sampun kagungan garwa lan ingkang sampun mengku dening priya menika mboten purun ngijapaken. Inggih, Bapak Penemban. Inggih, menika nggih. Monggo ratri paring dawuh. Mangke dipun papanaken wonten ing kasatriyan Saroja Binangun. Dados tunggal kaliyan Lesmana. Mangke lajeng pendak dinten pinanggih, lajeng ketukulan rasa tresna kaliyan Lesmana Mandrakumara. Kula ingin badhe nggathukaken. Kula mangke saben dinten ugi badhe mapan wonten ing kasatriyan Saroja Binangun. Lupute tresna karo Lesmana, ya tresna karo aku. Bapak Dono kok kados mekaten pengetinganipun. Wah, monggo niki sambil menyelam minum air. Ning boten kenging mekaten. Menawi ngantos ngaten menika Bapak Dono damel sakit manahipun ing wayah Lesmana Mandrakumara. Mboten kok, Ger. Menika namung timbangane ora omong. Nggih. Bapak Penemban ngaten. Monggo, Ger, kula paring dawuh. Nuwun sewu. Sak menika ngaten kemawon Bapak Penemban. Nggih, kersanipun. Kula badhe nanting dhateng anak kula pun Wrantawati. Jalaran ingkang nglampahi menika anak kula pun Wrantawati. Leres. Mboten wonten namipun kula kok nglamar Wrantawati kok sik Rabi Prabu Kresna menika mboten wonten. Inggih. Kula badhe nglamar utawi badhe nanting dhateng pun Wrantawati. Menawi Wrantawati menika purun kadhaupaken monggo kula aturi mboyong. Nanging menawi Wrantawati anak kula menika mboten purun dipun dhaupaken lan Lesmana, ya nyuwun pangapunten. Nuwun sewu paripaksa kula mboten saged nyaosaken anak kula pun Wrantawati. Mergi kula kuwatos menawi anak kula menika mboten tentrem, tuwin mboten bingah anglampahi mangun bali wisma kaliyan Lesmana menika sami ugi kemawon jejuwing dhateng raosipun tiyang sepuh lho Bapak Penemban. Sidhem tanana ingkang samyanya bawa sami midhangetaken pangandhanipun Nata Indrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang pungkasan dadosaken tidhem madening pasawakan negaring Indrawati. Nalika semanten datan mubah, datan musik Nata Indra kok nganti kaya Pratima Kencana. Pratima tegese golek kencana Mas. Sumara cayane nganti kaya golek kencana. Melenggahi kanya pinangka wardu kanyut ujar weganten wardujan wangansa. Nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba. Piyak ngarsa tangeping murika sebal bonamu. Apa to kang dadi darunane? Ora numancan ruwa rangke Gajah Medha saka Mandilan. Kejawi namung sawanipun utusanipun iki ora Petruk kanthong bolong saking Karang Tumaritis.
Nenggih ingkang Raka Kilurah Garing miwah ingkang Rayi Kilurah Bagong ingkang wantun minggah Datulaya nyerpepeh pindha sata metarangana kaya kagiat kang samya mulat menika mboten san pangling ingkang sowan Panakawan Pandhawa. Lha iya lha kok malah Bagong karo Garing ting gruduk sowan ning Ndarawati iki wigati napa? Mestine sowan ana negara Ngamarta. Wong nyatane dheweke kuwi abdining para Pandhawa. Lah kok malah padha ting gruduk sowan ning Praja Ndarawati. Nanging Kresna nadyan dikaya ngapa si Adi tau tate nampa pangudanging Panakawan. Ora ketamung sedhela. Iki uga abdi Ndarawati. Mbok menawa ana panyuwun saka Bagong lan Garing. Tumrap timbal napa wigatine? Koko Prabu kasinggihan mekaten kaskecakna ingkang langkung prayogi. Ya, Kresna. Pun Kakang bakal midhangetake ngeten lho. Apa wigatining para Panakawan sowanan Praja Ndarawati? Bagong sawise satata padha kanthi harja sak praptamu Panakawan Bagong Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawahing tawang-tawang sinuwun kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong tak tampa ora liwat pangestuku tanpa nono kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan prayoga nunggon mulunggun nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat kok ora Garing ingkang eneng ngarep antaraning kowe karo Garing kuwi tuwa Garing mestine ingkang munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh Garing niku nembe keneng penyakit gejala bisu lho Garing kuwi nggih nek omong klerak-kleru nek omong kecetat-kecetit mengke ndak malah ngleling semi niki sedalam rangka terapi supaya mari cangkeme mbok sik apik to Gong urung-urung kowe kok sak tembung-tembung kok nglarake ati lah gene iso guneman apik nggih niki nek apik guneman ming pisan pindho mengke nek kesuwen gagap Cilaka nek nganti gagap wah ngisen-isen ke mula kula mawon sing matur iya wis ora dadi ngopo kowe karo Garing padha wae sami mawon sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi panjenengan Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong ngono nggih sapa iki kok kaya wong kepenyak cengele Bagong kowe padha raja sak praptamu Bagong wah Penemban Durna oh iya lho sampean salah alamat lho salah alamat piye kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki oh aja kleru penampa Bagong aku sowan nang Praja Ndarawati ana wigati banget tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna oh mekaten iya selamat tekamu wilujeng lering Sambikala bekti kula kunjuk Penemban oh iya tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Garing kowe padha raja sak praptamu pangestunipun Penemban Durna wilujeng niring Sambikala ngandel ora kesuwen mesti gagap tak tampa lho gawe pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ras raos sing batos kuku kula Penemban wah isin tenan aku sesuk nek aku lunga rasa melu rek ra melu ya ora apa-apa Bagong Padhararja sapraptamu Maestrinipun Sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konja sinuwun. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ing kasantosan. Garing Padhararja sapraptamu. Pangestripun Sinuwun Prabu Mandura wilujeng.
Nering sambi kula kepareng kula ngaturaken semut cengelmu kuwi. Sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ya ditambake gareng. Nggih. Kuwi ana kawan wigati. Nek wanci gegojekan, mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuatis mengki kula bakal panu cengelmu pados tamba. Bagong Padharjo sapraptamu. Panjenenganipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, prayogakno Bagong. Nun inggih. Gareng Padharjo wilujeng Ndara Sencaki. Sik, sareh sik, dileti rada-rada bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Ya gareng prayogakno. Nun inggih sendika. Nah, rada-rada ngono kok ndak gagap. Pono kawan Bagong Padharjo sapraptamu. Pate Udawa wilujeng Ndara Pate. Bekti kula kunjuk nggih Ndara Pate. Ya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Garing slamet tekamu. Pangestunipun Ndara Pate wilujeng. Suwe ora dolan ning Widara Kandhang. Wong ke wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widara Kandhang. Kaya kenal apa to? Kenapa dekelmu melancar kowe? Ora ngece ta, Gang? Gareng sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakane. Pangestunipun mboten. Bagong, dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparengaken matur sinuwun. Iya wis tak keparengake. Matur sembah nuwun. Naewan lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng aturaken lebah Siti Sekul. Kleru kok mempeng. Apa rene biasane tebah kok lebah. Lebah ngentu bathukmu ki apa? Ya ora nesu. Aku kan kakang wis sama. Ora sama. Sesuk tak setrikake nang ngene. Nangis meneh. Anggerane kok Tebah Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur kersa Paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jenyatanipun kula menika namung kawula alit. Jenyatanipun kula menika namung piantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sumunturing Samudra Pangaksami. Wong dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Lho. Baladewa dolekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Mura gaging matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Lho. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh ya? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk ki sapa? Petruk kantong bolong. Meng ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun ngaturaken duta penglawung sinuwun. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Kowe mboten, Ding? Basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bilih sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara kok.
Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mresake karo Petro iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresno karo Petro. Petro ki ora ketang sithik tau tating ngundang Baladewa. Ning nganti Petro lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo Pandhawa. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik to, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petro mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik cara. Hah? Urang-urang guys gawe tratapan. Kene iki lesuman wis diati-ati. Kene meng omong Petro lara kok wajane diapusi lha balik koyo. Sabar, sabar. Hah? Wong urip nang alam donya iki kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jaman semanten mun wonten dokter nggih wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku Pak Mantri malah men nyedaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Awong di teri wong lara kok blas ora dipriksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora wae. Iki tenanan mau ora. Serius niki. Iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake tengah nggih. Napa jenenge? Semprong. Semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petro niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Vertigo kok vertikal. Vertigo niku nggih mboten Petro ya waras. Di tes air kencingnya niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik. Monggo Petro rokoke ra bantre ra jamak-jamak tok. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Pancen kula ngajar Petro niku. Trombole ngrokok iki direm kampas entek kok wis ben blong ya men. Paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Terus kula niku bingung lha kowe jane lara apa ta, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek ngangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Bang. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono kok nggih. Panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula kaileng klenthek kula gelem omong. Lho, Petruk gelem omong nggih. Truk, mbok omong ngono kuwi, Truk. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Truk? Omong. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong lamar.
Apa? Iya. Tak dodoke karo ra sikate wonge. Lah. Ben bola nang mbok wedok asikat. Aja nekat. Ayo ta Reng. Mantan. Jebula Petro niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men kok wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok men kanthi daerahe kok. Jebule Petro niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petro. Duk nalika lakon bangun jembatan mbalekke pustaka Jamus Limasada, kowe esuk tak pek mantu. Ora. Kapan ya? Weh lah iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora. Petro matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasena. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Narendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumaming drancang seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu menclah-mencle esuk tempe sore dele padha wae. Ngoten? Sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kanarindrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Wis yamene. Dar limbukan jam pira iki. Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae. Nah, jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa Reng? Kau ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu. Wis mripate kira bodho. Kira ya men harus ditepati. Ngibarate men salamano Oscaripano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula meh ngawur kok. Panjenengan kudu nepati. Mongko saniki kondhanging jagat kondhang Kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedhem dungkap dewasa. Namanipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Lah niku sing digayuh kalih Petro Kantong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petro kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petro. Wong Petro iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluke rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo-monggo sing mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih. Ning gandeng bangane Petro niku mati merga lara ora keturutan sediane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampeyan ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petro Kantong Bolong. Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja ming setengah-setengah, nek perlu mati diwujuti. Oke, Tru. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndrawati. Oh, siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kali Petro, dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero, beteng sing kandel. Ndrawati kula buyuki bathange gareng. Wong Bagong mati teneng Ndrawati kula lakoni leganing atiku. Setyaki wonten timbalan.
Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Rantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndrawati. Ora, aku mari ngejak sekak wong Ndrawati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niku wong ora golek masalah kok mangtandang ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumes Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh, lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Ah ngono kok mboten? Ora, go tak caosi. Niki ngiming rokok dum-duman. Kapok ora wis encaki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune, nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Niki sing nemu nesu dudu sampeyan, sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong, nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Rantawati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Rantawati? Durna Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong peka karo dirabekke iki sing do nglamar ki do nganggo utek apa ora? Ah, iki lagi asli iki. Gimbal manyar-manyar. Jo neng dungkul wana dadi ras-ras dadi wana. Bagong, weh kekencang Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara-Rada barang dinggo. Kene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna anu, aduh sorry sinuwun. Lesmana wong kentir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa? Ora. Aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina mung di anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Ndrawati ngrabekke Lesmana karo Rantawati iki Sinuwun Ndrawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Ndrawati maringake Rantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon jauh karo Rantawati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngarepe Rantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Rantawati. Dadi iki. Wes gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Griseni wong wareg. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Oh, metu japa? Oh, cundha manik jeblok pertempur. Ora nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntak, Reng. Carane, Nene, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Rantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama, Reng, upama piye?
upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot wedok. Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya? Udah. Iki kok malah bedekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita takon nesu kok malah ada kudanya nyeliprak bathumu iki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep lamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Ren apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandura ki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa ning wedine karo aku. Nek ki musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanang cangkepe sapa kuwi muni kaya ngono. Sapa sing aran nantang Baladewa sapa? Sapa sing aran nantang Baladewa sapa? Diar kowe. Semane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha iki muni, ono kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng ye. Ora nangis wae. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik nangis, titik anggrono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggrono wong nyumet udut nangis men dicumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apamu? Ngendi? Mamane wong neter katetean. Manut. Lapangan voli yo gelem, lapangan basket yo gelem, lapangan bal-balan yo gelem. Teng pundi? Ajeng lo teter katetean sampeyan pasan bareng boyong Urantawati. Urantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngen dadi bojone sapa-sapa. Urantawati dadi bojone Semana Mandra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke ora ngopo? Lho, kula ora ngomong apa? Waduh. Iki ra dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kon sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Ah, metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye? Ora dadi mreh to. Mengkono ya ora paham kok kowe. Tak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. No, nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolok bareng. Iki piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Neng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan kok. Wis kono padha budalono ningke ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong ngestaken dawuh nala garing 10 gaja gawe kapitunaning para kawula ngestaken dawuh Bagong ngono nek Durna sing maju ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah nduk jago siji meneh Reng. Setyaki wonten dawuh kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Piye rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna iki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kurubut Kulawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa. Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngayal kok.
Sakarmu iki wangi Bagong, sakarmu ora sakarmu. Ngewangi no. Wah. Neng Apa? ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ayo. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki musuh Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah siji, jam siji kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. ya wis ning ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek ora. Iki nek ora sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugan nang jero. Reng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak mengar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dilewerane kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan. Aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Oh Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruruti karo Bagong ki lho. Sampun, matur nuwun Sinul. Ya, sing ati-ati nggih. Oh. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Orang ketrucut kena yo, randono yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodhok ning kono kae lho. Setyaki Wonten timbalan. budana kang padha seba ingsun kundur ngedhaton nggih ngestaken dawuh. Sayeptine ingsun lagi bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg nang kono. Kuwi nang nggo mlaku matal-matal ya. Budana kang padha sepa Nggih ngestaken dawuh. Wonten napa paduka kula wau paring dawuh. Bilih paduka sajaipun nendheng Sunggawa. Pusaka Ndarawati oncat. Pusaka Ndarawati oncat. iya. Senjata cakra ilang saka pagedokaning pusaka. Bagong takon lunga apa kowe isih? Isih krungu suarane. Nuwun ngapunten kula sinuwun. Udawa. Nggih. Nyun pangapunten. Budana kang padha seba ingsun kundur kedaton nulisaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning panangkilan Sang Notrasa kundur kedaton. Jiyok saking gambar kira ki apik gambaran gading kadheranken sanggaring po. Iki mesti bakal dadi perang gedhe. Merga kowe nantang Begawan Durna, aku nantang karo Sinuwun Prabu Mandura. Wis ora usah kuwatir. Mbangane awak dhewe kelangan Petro. Ha iya. Awak dhewe luwung baya mbudidaya piye carane supaya iso mboyong Dewi Werantawati. Ha wis bener. Ning Kurawa wis mlaku baris rantak-rantak. Kok sik iso uga Kurawa kae mengarep upacara? Ora. Baris kok mengarep upacara iki dinane ora Senin kok upacara. Sesuk-esuk ki Senin. Nah iya. Pak Pethoke ya, Reng. Hati-hati ya nganu wer. Ora kira. Kowe ngono aku duwer kok. Ya wis ngati-ati ya, Gong. Pangestumu tak jaluk. Kowe wong tuwa ngasuh wae rasa melu-melu ya.
Iya, Bagong. Aku sing goleki karo kowe. Nek pun ketemu Manut tak bondo, tau tak krincung sikilmu. Didhawuhi dening Bapa Penemban Duna kinen ngundurake kowe aja nganti pisan-pisan mboyong lawan Dewi Wrantawati. Ngerti yo, Dewi Wrantawati bakal didhawuh dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara. semanten ugi kula Ndara. Nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Wrantawati, kula kelangan Petruk, mula mbangane Petruk mati mongko Petruk menika rol-role Panakawat. Petruk niku anake bapak, nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Mula mbangane Petruk mati luwung kula mawon sing kudu iso budidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Wani aja linggung ning ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarma. Nandhake pancen kowe sewani karo Kartomarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab ya apa? Wis kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candak. Siramu tak jebleske lemah, pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu Pangga tak ayoni Ndara Kartomarma. Gikor nek tak suwuk. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuk kok apa dadak ngenteni. Nane rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Dek. Padha-padha. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampean peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong, Nun, aku ra mentolo yen to kowe diajar para sata Kulawa. Iki mau kowe dikapakke karo Kartomarma. rek kae nggih kaya arwani ning jebana pancen rani wong kalahan. Diantem, banting, duncalke kula wis matek. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean. Bagong, Nun, tahe wangi. Lek kuwi wangi iki ndelik-ndelik. nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndarawati. Yen konangan aku didukani. Pun mengkene wonten dukane Sinuwun Ndarawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinuwun Ndarawati. Mboten perkara wani, mengke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Pamane ming matur Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku didukani, kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya, Bagong. Nggih. Bagong. Penemban. Ing ngatasé musuh Bagong kok kalah. Kowe iki derajate kadang nonton aku dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung.
Sajaipun Setyaki mboten mentala nyumurpi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Dumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu ngewang karo Bagong iki piye? Wong Darawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Rantawati aku Setyaki ngewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Bu Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki nggih ngamuk. Surtayu? Inggih. Kaya diamuk Setyaki. Sami mawon kaliyan pun Kartowarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Kula semanggaken. Tersasana kok maju dhisik. Ha iki lekae yo mendang paripurna. Ndang rampung lho iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki, cah cilik nek tumandang, jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong mergono pepalange Setyaki. Oh, kuku karepe dhewe panos maning jajalan. Ya, nadyan kowe diwangi Setyaki apa kira-kira Setyaki wani nandhi kridaning Nalendra Mandura. Prabu Badara. Inggih. Sampeyan kok mundur niku pripun? Oh, inggih kula ingkang badhe munjatusa patung anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Darawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar maut. Nungsung puyang numbuk bentus. Mboten wonten kaliyan Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Werdine priye? Jalanane napa? Oh, kula nyuwun pangapunten. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong niku sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Dewi Prabu Darawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Darawati ora adil. Setyaki ae Bagong yen ngono Baladewa ngewangi sata Kurawa. Piye kok mlayu? Bagong, Nun. Aku lagi wangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kangelan nek sampean mboten wangi. Bagong, Nun. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Mandura. Mongko nggawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, kok Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan nggawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi? Ora wedi, ning aku wedi didukani kok Prabu Darawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, maku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean niku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula. Nek kula ajeng dikeroyok Kurawa sampean duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriya sampean. Iya, nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Engko meng ngono kok mundur. Wah, dipiyi presane bae akeh. Isin Setyaki Senopati Darawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piyai akeh. Ngono Bagong ke? Yo. Wis gayeng iki. Nek ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nek nganti aku didukani Sinuwun Darawati ra iso omong aku.
Mongko kae gawa Gadawa Si Kuning karo Nenggala. Wah, pecukan Gadawa Si Kuning didu karo Nenggala pusaka ampun. Dues. Sinuwun Darawati Cloro. Ana ngopo Setyaki? Reng, ngapa? montore juga saka parkiran. Iya. Ayo mulai. Kayak iki selah-selahane angel. Mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe wis nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo karek wong seneng-seneng kaya Gong ora. Wis ayo. Iki mulai, ora usah mulai. Iki ora tanggung jawab nek mulai. Karo terus yakine gelut piye menang sapa? Ala dene aja-aja nggawa Gadawa Si Kuning. Engko nek Sinuwun Darawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Darawati ki wong arif, wong bijaksana kok. Wah, edan pancen Setyaki wis diniati tenan yen to belane karo si Bagong. Lho, ngliga pusaka Garba Ruji Kyai Gadawa Si Kuning. Dasar Pranyata. Koko Prabu pancen wis niat belani karo Bagong pentul karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nenek Bagong tekaning pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok gawa Wesi Kuning? Wis ben, ayo jajal ditu. Wesi Kuning karo Nenggala menang endi? Edian. Ora edan iki tenanan. Lho, kowe radal. Arep nyoba pusaka kadewatan. Jojo Kyai Nenggala. Diban Gadawa Si Kuning pecah. Ah, mati tenan aku. Tak tegeli kok. Agung Negara Indrawati mau kowe nek wis matur karo aku kok Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal, kowe nrajang pawareng nata Ndrawati? Malah kowe ngliga Kyai Gadawa Si Kuning. Meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, Kandan-kandanane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karu-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang ngiga Kyai Nenggala niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethoke Setyaki nggo Gadawa Si Kuning. Setyaki, wonten timbalan. karepmu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngongkon sapa? Bagong. Bagong kongkonan kowe Nyuwun tulung kaliyan kula supados kula ngunduraken Kurawa. Bila caidan tenan kok. Bagong ngenteni. Hi. Bagong, Nun, tanggung jawab. karo sapa? Sinuwun Darawati. Beres engko aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu ya, tak tanda tangan sih. Tanda tangan apa? Mbok iki sak tanda tangan iki apa aku ya rundeng. Ayo mrono, bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Ah, santai-santai wis. Kono dhisik. Ngrono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani Koko Prabu wis tak ajar. Nggih. Endi? Mangkir mbiyen. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, Nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten nonton. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kusike santai wae. Iki kok ki tronjonge tekan kono. Ndak usah kuwatir. Kok muni mboten nonton? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niku sejarahe ngeten kula critani. Ampun suriyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candhak Kartomarma duncalke ling Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nylametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Setyaki disaut cek dindhukke alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten.
Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ra mentolo. Padahal kula dijotosi Kartomano. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kula tak ajari. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki mboten dawuh. Kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampean. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedina. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lha dalah edan iki ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong, padha-padha. Santai mawon. Iya. Kok ora Bu? Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyunaken pangapura. Lho linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun pangapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karekat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho persis Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan ngriki sing gawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile bejing mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dinake mripate cekot, sikile bejing tangane cekot itu nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, wis santai Reng, wis ora. Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku, Kang. Bariki mulai bariki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Tur sakniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem? Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kaliyan panjenengan kaliyan Setyaki menika awit wonten atur ingkang badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kaliyan kula. Kok ora Bu? Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra. Mila samenika ngaten mawon, Kang Prabu kundur wonten negari Ngastina, munjuk atung sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negari Ndarawati, Wrantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandra Kumara njaluk pamit Nyai. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya Bagong, aku ora bakal wola-wali. Wrantawati matur kaliyan aku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Duwe. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, Gareng kon mrene. Apa? Timbali Ndara Kresna. Nah, ngene komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kan. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Lah. Kowe bali yo? Nggih. Omong karo Petruk? Nggih.
Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku. Nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapan wis ora perkara kuwi prilang dek kapan ora sedak takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara wis ketembung anggrek. Kasih iki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngapa iki ra ngomongke kowe lho? Ora. Wis kono omong nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu, nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul tak ketemu Ali Petruk tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati nggih sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati mbok garek iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun kula tak ampun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja. Gandeng kabeh wis katon padhang Kurawa wis lampit brungkat impul nekuk penjalin bali marang Raja Ngastina. Nggih. Semono uga Gareng lan Bagong ingkang diutus kelawan Petruk. Nggih. Ning aja nganti kendho nggonmu ngrondani kana negara Ndrawati pagrana ingkang bibet. Aja nganti ana ingkang maraja saka sela-selaning Garu. Nggih, wis tak kendhang. Kon Kakang bakal nunggone nang Praja Ndrawati sapa ingkang bakal iso ngaturake kunduring senjata cakra ya Kyai Cakra Baskara. Bakal tak paringi triman ya kuwi Atmat Jaku Dewi Wrantawati. Lho nun ngestakaken dawuh monggo kok ora buku lho dherekaken. Ayo sedherek Dimas kadhaing pun Kakang gak korupsi.